pasir baru ketemu awake langsung naksir kelimbengan koyo kelingan pikir Parane kelukan disikare di parakati itu saben dina isun sing bisa turu demen riko ngomong sing kewatu penyanyi kok jeber penak ya dosis rasa tujuh Sopo sak urung dipangan dodol kenara wong aku wong bulune dodol sawi ngake urung berkomo ati iki kaya wong sakuriko gedhe raja satu tong dipereteli dong sing percaya benang dodol iki pasir watu kembang ngeliono ing pinggir baru ketemu awake langsung naksir kelimbangan koyo kelingan pikir wis kelaparan kelukan disikare di parakati itu saben dina isun sing bisa turun dengan riko ngomong sing kewatu dialami pasir watu kembang ngeliono ing pinggir baru ketemu awake langsung naksir kelimbangan koyo kelingan pikir parane kelukan disikare di parakati itu saben dina isun sing bisa turu demen riko ngomong sing kewatu masuk ya gedang campur sawi sampai gereng uni sepikiri gedang sopo sak durung dipangan codot nyenara urung anu wong bulune mesa godhong sawi enake ora apa-apa ati iki kaya wong kanggo riko gedang raja satu tak dipereteli dong sing percaya iki areng-areng bakar gedang campur sawi sampai
dodo iki yen ora urung anu wong gulune percaya beda dodo iki Dodo ndi sing njaluk dibedah? eh Dodo ndi sing njaluk dibedah? dodo ndi ayo bedaan